Coba-coba, tarik napas ya. Buang. Tarik napas. Buang. Tarik napas. Tahan 1 jam. Bareng ana sing anyar iki lali sing lawas. Endi sing ae? Ketake nyemoni iki ketake. Oh, bajikur. Bajikur. Ene bajikur. Lah iya. Eh alhamdulillah nduk bengi iki ame dhewe iso sowan mrene. Yo. Sadurunge matur dibukani apa sinom amu asmarandana dhisik nduk. Yo. Lah iya sapa sing kebarang tokon anu? Ana Mbak Niken 2. Yo. Mbak Niken. Yo. Seko Semen. Yo. Kon asmarandana. Heeh, yo mie disekel. Engko ya engko dilanjutke karo sing apa para kakung ya. Thank you.
Ya sing kakung. Pak Darji anu Pak Jadi. Yo. Oh Pak Pardi. Ya. Bos bejane. Gayeng ngene penake ra sepene. Lah iya. Tantulos pangestu. Swara sule kumandhang swarane. Cerek anu iki. Pripun gayeng mboten Pak Bu? Gayeng saestu lho. Nggih, kek taun ngarep urunan kek nanggap meneh. Sak juta saben warga sak juta. Amin ya. Nah mampu kan Dok. Lah iya. Yo. Aja gawe Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam budaya. Lestari budayaku. Nggih. Kula mengucapkan dirgahayu Republik Indonesia yang ke-77 tahun. Yo. Pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat. Merdeka, merdeka, merdeka. Ya, luar biasa. Heeh, dasare ya nuansane kemerdekaan, Nduk. Oh lah iya. Heeh. Sindene seragame abang kabeh ya. Terus lendange putih kabeh ya. Kelire uga ngono ya. Kelire merah putih. Merah putih ya. Pokoke apa nuansa kemerdekaan banget ya, Yung. Iya. Lah iya. Piyagane ya seragame ya apa abang kabeh. Oh lah iya. Heeh. Ya. Krune uga merah putih ya. Merdeka heeh oh, lah iya kuwi sing ikete iket wong Faihung iket wong Faihung lah iya aku ya mengigoke ngono kuwi kok lah iya matur sembah nuwun nggih saderengipun kula atur kula nuwun nuwun kula nuwun wonten ing tlatah dusun Buyutan kalurahan Watu Sigar kapane won ngawen ya heeh oh, iki acarane memperingati hari ulang tahun Indonesia yang ke-77 kemerdekaan Republik Indonesia ya ono apa wae ana kegiatan lomba ya iki liyane mengeti apa
apa jenenge ulang tahun Indonesia yang ke-77 apa iki juga bersih dusun wow. Di apa ya di barengke wo yo pancen bareng yo dadi rasul kene mau ki jan ramene ora sebaene nduk wala yo wis rasul isih digabung karo apa jenenge kuwi HUT RI 77 yo lomba pitulasan mesti ana lah yo kita wacake loro berbagai macam perlombaan kategorine anak-anak ibu-ibu dan bapak-bapak lho ngono kuwi mesti gayeng nduk iya mesti wae ana sing go bapak-bapak ki biasane panjat pinang lha iya nek masuk panjat pinang anak-anak ya urung kuat lha iya sebabe kok nek mlotrok katroke ra digeguyu lha iya nek bapak-bapak mlotrok katroke wajar lha iya ngono kuwi lha iya ora apa-apa terus ana reog angka 3 angka 3 ana reog heeh tongko papat ana hadroh heeh kuwi dinapa kuwi mbok aku ora weruh mergo aku ki ora indak-indak kene sangko repote ngomah karo awakku kuwi was ora karu-karuan rasane eh ya ora apa-apa kok nduk karang kodanan rono rene lah iya usung-usung kono usung-usung kene heeh ya terus ana campur sari heeh terus ana wayang kulit bengi iki nduk oh iya heeh pancen bener eh matur sembah nuwun sanget ya ngaturaken panuwun ugi dumateng para panitia bersih dusun utawa rasulan padukuhan buyutan ya ana sapa wae ana siji ya panjenenganipun Bu Dukuh Buyutan ya Ibu Anik Widyaningsih SPD ya terus ana ketua RW panjenenganipun Bapak Argono Bowo S ya S iki anyep oh ya dadi piantune iki tansah wibowo anyep ning wibawane dhuwur ya kaya ta dene S ya S kae sapa sing ngerti nadyan temujute ming kaya ngono ning ket gegem kene ning tangan nggo salaman ngono mungsuhe mesti kalah nek ora tahan lah ya iki menandakan perbawane Pak RW iku pancen dhuwur tenan nggo lah ya heeh heeh nek piantune jenenge Bowo kuwi ya wibawane ya dhuwur lah ya mesti wae heeh ya lah ya heeh gagah gedhe dhuwur lah ya ora di jeluki ngono sok wedi dhisik ora wedi ngopo wedi nek dikake dhuwit ngono bar-bare lah ya ora apa-apa heeh lajeng dumateng ketua RT 1 ya sampai dengan RT 6 ya terus ana ikatan keluarga besar Buyutan IKB wonten ing perantauan ugi ya matur sembah nuwun warga perantauan iya matur nuwun ugi para warga sak Buyutan intine lha iya heeh lajeng ana karang taruna muda karya Buyutan ya miwah sedaya masyarakat dusun Buyutan lha iya matur sembah nuwun sanget matur sembah nuwun sanget nduk ya bersih dusun iki kepiye bersih dusun iki nurunake tradisi nenek moyangi sing wis turun temurun dilakoni lan ora bakal iso ilang selawase urip amin ya pancen kudu ngono kok nduk ya paling ora ya nek rasulan ki wayangan ya aku ora ngudoke ngundang dalange aku ki ora pancen ya aku merekomendasikane saben pendak-pendak rasulan ki mesti wayangan ngono lho nduk walah ya kaya ngono pancen sing berkah ngalap berkahe iya nduk ngalap-ngalap berkahe kabeh ya nanging ya sadurunge kuwi ndongake ya para leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ana ing bumi Buyutan Watu Sigarang Awen ya muga-muga semula ranggone ngayomi para kawula ing tlatah kene ya lan muga-muga sumrambah nyang kalurahan sumrambah meneh neng kapanewon amin heeh iki Pak Penewune ya tangga dhewe ya heeh ya piantun kene wetan kuwi persis nduk daleme oh la iya heeh heeh ya isih sedulur karo awake dhewe la iya ngaku sedulur men disawer kowe yo ora kok kabeh iki wong urip ning alam donya iki kudu jembarke pas seduluran ngono kae lho kae para wasis ngendikake kae ngono kae oh la iya pancen iya pancen keparo nyata kok nduk la iya niki paling mboten nggih anu Pak mboten ketang nyeket ngoten nggih Pak ya dongake rezekine jenenge lancar. Lah iya aja kaya ngene. Mboten kula menika namung gugujekan, namung guyon, mboten sah dilebetke teng manah. Lah iya, heeh. Heeh. Ya muga-muga ya semular aku eling ayomi para Sri Semara Bumi ana ing tlatah pedukuhan Buyutan Wastu Sigar mrambene kawula lan sak
kelurahan Lansak Penewu. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Iki kepiye bersih dusun iki? Wis tak kandhake ning ngarep mau. Heeh. Bersih dusun kuwi apa ya? Apa melestarikan? Ya, gampangane melestarikan. Heeh, gampangane melestarikan tradisine leluhur nenek moyang sing wis turun-temurun dilakoni. Ya, aja nganti ilang. Ya. Pokoke ya pendak-pendak rasul ki paling ora ya ngenekke kenduren. Ya. Terus paling ya do urunan, Nduk. Lah ya. Terus urunan kenduren terus anake acara apa rakitan campur sari karnaval biasane sing gedhen lha iya sing mesti gayeng rak nek rasuhan ki dusun Buyutan iki iya kuwi aku cilik mesti dolanku rene iki lha iya terus wayangan iya mesti aku ya ben kene rasul ki mesti tekan nduk rakitan anu wayange rakitan ming tekan nggon jejeran terus limbukan terus bar limbukan mulih ora apa-apa sing penting aku wis sira sindene ayu-ayu wis marem aku lahir yakin kuwi lahir batin. Wala iso seneng kamu yo ngono. Eh kenyataan kasunyatan kuwi ambote kon bapakmu kae. Wala iya. Tenan kuwi. Lah iya. Heeh. Matur sembah nuwun. Yo. Muga-muga kanthi anane adicara bersih dusun iki, bersih dukun arepan. Heeh, adicara bersih dusun iki para kawula ing tlatah kene iso nandur sing padha mapan ing Tegal kepanasan para tani nandur tanem dukur 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah lan apik kabeh nduk amin lan sing padha dadi pegawe ya pegawe negeri pokoke pegawe ya dipel resmi turute pokoke sing dadi pegawe dadi para pejabat muga-muga enggal mundhak derajate mundhak bayare ya urunan taun ngarep nanggap meneh ya ya tak dongake taun ngarep iki saben warga urunan sak juta ya ning ya adol sapi adol wedhus lah iya ora apa-apa heh ya nduk saking manisa rasulan kok nduk wala iya amin ya kuwi donga sing apik ya sidine donga sing apik kuwi ya nggo pemecah swasana ya sing padha sekolah muga-muga bijine apik kabeh ya lulus kabeh lah iya iki wis munggah iki aku munggah kelas 9 malah iki ya saya semangat nggonku nglakoni sekolah ya mergo sekolah kuwi penting nduk wala iya lah iya adik-adik juga ya kudu nglakoni sekolah ya nadonton nuwun sewu kanane bapak ibu ora duwe tetep kudu melanjutkan sekolah ya mas anak-anak zaman sekarang ini tuh siapa yang akan melanjutkan masa depan kalau tidak ada anak-anak kecil yang melanjutkan sekolah sampai lulus nduk lah ya mergo generasine ora purungo adik-adik yang telatah watu sigar iki ra purungo bakal dadi tulang punggung keluarga oh ya sing memberi nafkah karo keluarga ya iya nek bapak ibu wis sepuh anake kerja ya pendak-pendak mulih saka perantauan ngeki wah duit sak gepok iki nggo urip apa sesasi terus bar-bar ngeki kuwi njur bali nang Jakarta meneh utawa nang endi perantauane ya pendak sasi mulih meneh nggawake rong gepok iki nggo urip rong minggu ngono pendak bar-bar ngeki kuwi seminggu meneh mulih menehi sak koper nyoh iki nggo anu nggo ragat urip sedina ngono lho le semaur bapak ibu ya lah duit pirang-pirang gepok wingi isih kina lah ngono le ya syukur dinggo celeng-celeng dinggo tabungan bapak ibu lah iya ora wurung wisuk bakal dadi tabungan ngakhirat ditekuni le padha ibadah ya iki ora mung kanggo para adik-adik ning kanggo kabeh para pamirsa klebune kanggo awakku dhewe ya aku ku ya ngelikke awakku dhewe nek kaya ngene ngelikke wong liya ku uga ngelikke awakku dhewe lah iya ora usah keplok sidone iya arep Pak Kus kae nek meng dhewe ra ya kepiye ngono lah iya heeh ya sing lagi nandang rugo muga-muga enggal pinaringan sehat bagas waras sing akeh ora iso nonton wayang wingi iki ya iso nonton streamingan ya mergo di streaming iki enek kamera siji loro telu ya telu papat ya ana sing utama ya kuwi nggon aku apa Ki Yusuf Ansorka oh ya terus ana Putra Jawa Channel ya karo PWKS Jabodetabek ya Ah wis ndak kesuwen omong iki diaturke tamu undangan ingkang padha rawuh ning apa dalu iki nduk ya siji setunggal wonten panjenenganipun Bapak Bupati Gunung Kidul panjenengan Bapak Haji Sunaryanto ya sugeng rawuh ya sugeng mirsani
dipun sikit cakran gini pun lenggah ya terus ono ono penjarani pun bopo panewu kapanewon ngawen penjarani pun Bapak Sugito SHMH oh ya terus terus ono penjarani pun Bapak DPR oh ibu ya DPRD Provinsi saking Partai Demokrat ya penjarani pun Ibu Erlina Resti Sarjana Ekonomi ya kok mau ditele Pak Sugito ora disebutke. Lah aku ora roh singkatane SHMH ki apa? Sing paling tak apale ki titel ming sitok-tok SE sarjana ekonomi. Wis kuwi liyane ora ngerti. Lah iya. Terus ana ana DPRD Kabupaten panipun Bapak Eko Rustanto. Oh iya matur sembah nuwun. Nggih, wilujeng rawuh sugeng rawuh sedayanipun. Ya. Terus ana Bapak Lurah Kalurahan Watu Sigar panjenengan Bapak Giman. Ya. Terus terus ana perangkat Kalurahan Watu Sigar. Yo, heeh. Ya, nggih alhamdulillah nduk kepiye? Aku arep caos pirsa karo para pamirsa. Yo. Aku iki lho, kepiye kowe ngopo? Engko sik lho iki ora kok ateges sombong. Yo, aku yo meng ngomong. Yo, muga-muga berkah kanggo kabeh-kabeh. Yo. Aku iki diparingi pusaka asma karo sapa? Karo penjane Cak Nun utawa Mbah Nun. Yo. Pusaka asmane Ki Yusuf Ganendra Khairuddin. Yo matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun banjur. Muga-muga yo iso berkahi kanggo kabeh-kabeh ora mung kanggo awakku dhewe tok, kanggo bapak ibuku, kanggo keluargaku, kanggo kru-kruku kabeh, kanggo para piyaga-piyaga kabeh lan kanggo para pamirsa. Yo amin matur sembah nuwun. Ugi kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget dening dumateng Cak Nun utawi Mbah Nun anggenipun sampun ngakeni kula minangka putra angkat. Weh, ya luar biasa. Alhamdulillah ya. Aku iki di elek-elek kaya ngene di angkat anak angkat karo penjane Cak Nun utawa Mbah Nun. Duh, amin. Mugi Mbah Nun paring berkah, mugi nggih berkah kagem sedayanipun. Ya. Ora minggu aku tok ning ya nggo kabeh. Ya iya. Matur sembah nuwun iki ya aku matur. Ya. Stan kaos ana ing rumah etan bali kae. Ya etan dalan kae. Heeh, kaos Mazda. Ya. Oh, sing arep tumbas. Sing ajeng mundut, sing dawa 80, sing cendhek 90. Ya. Bolo. Nek sing cendhek iki sing ngedol iki wong wedok. Opo? Ning bodhi wong wedok mau. Ra mudeng aku ta. Oh ya apik. Ya matur sembah nuwun. Heeh, ugi kula atur salam-salam kagem Bu Guru TK. Ya tekang di TK Babuyutan iki TK aku dhisik. Oh ya. Bloko suto blakutang terus terang aku dhisik ning TK iki ki mblinge ra sebene. Mbok takon Bu Sri, mbok takon Bu Warni karo Bu Wati kuwi wis. Cah kuwi aku ki sira iki dhisik jebles-jeblesne kancaku. Lah iya. Wis tak jotosi dhewe-dhewe. Ya iya. Eh nyatane yo bareng gede yo saya ngleleng kaya ngene. Yo pancen kudu kaya ngono. Nggih matur sembah nuwun ingkang sampun bimbing kula wiwit alit ngantos kula saged mentas saking TK. Yo sapa wae Bu Sri, Bu Warni karo Bu Wati. Yo. Yo ngapunten kaya nek dhisik nek cilik sok akeh mblinge akeh gedhe ndase barang dhisik. Gedhe ndase. Gejegluk meja iki lho. Oh, yo. Terus salar-salar nepang ke sinden ora sah piantun kene wis padha pirsa wis padha tepang. Oh iya saka kono kene ana Budarti tekan kene ana Mega. Oh iya iki sentimen iki sentimen iki ora niat jajake cilok kowe gurdek kono iki samuran cengelmu wis ayo ngaturi bintang tamu rasa suwe-suwe ndak njuwerei ya juarai kan juarai ya ada bintang tamunya tau ki? Ya kok ada orang-orang lali bintang tamune ya ada apa-apa ada siapa? Ada Mbah Baut karo Mbak Niken Salin anu kok Salin itu? Niken Sarintem ya Niken Sarintem haa diserepeki bayar rasa selamat-selamatnya ya selamatnya kok ada liat di noneh ya diatur munggah mas duduk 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 Thank you.
Mriki nyaket mriki. Nyaket mriki nyerak mriki lho. Kamerane lho men anu. Iya. Dos pundi? Amin sewu Mas Dalang. Radi nyaket mriki. Oh, mriki mboten mriki. Mriki lho, mriki lho. Lah mbok apike mundur, Mas. Lah ampun mesake niku lho. Sik dimesake pundi? Mesake tuyul mburine jan. Pundi to? Lah iki lho. Bu yo aja ngono. Amin nggih Bu Arang. Elek-elek iki wong lanang. Mosok. Radi mriki. Kowe iso kaya ngono ki ora nang aku sapa iso gedhekke kowe. Alah. Lah kudune sing bersyukur jenengan. Bersyukur kepiye? Jenengan amin sewu piyai kaya ngene kok entuk bojo moblong-moblong. Loh, lha iki ketok banget. Nanggri wong elek kok entuk kaya ngene iki mesti tene sugih tak kandhani. Lah iya no. Kandhani kok. Cetrong. Lah iya nang jane wong bagus entuk ayu kuwi wajar. Bapak ibu kene iki ya do ora percaya. Ketoke mbiyen jenengan ngepek bojo aku ki tene aku tok dukunke. Mbok yo rasah kaya ngono rasah fitnah. Lha terus kowe kuwi iso dadi bojoku mergo bapakmu gejero utang. Ora nang aku remang sami iso mentas kok kepiye kaya. Kok sut-sut. Wah. Awe ngeleh mau rumadang. Wah, lha tak melu ya. Kene yo blandangan e. Wah, komplit. Komplit. Halo, Su. Weh, mau kok Su kepiye to? Mas Ulis. Lah kene kok Su? Lho kan ketemu aku. Yo yo Lis ngono kok yo. Yo aja ngarep mburi. Halo Lis, engko dikira proposal. Proposal piye to? Lah nek Lis ke biasane boleh proposal. Wah, yo beda. Ya. Sembrono. Ora masalah resiko jenenge nganggo Su kok yo. Yo Su. I love you jare-jare anu putrane Mas Ulis gawe utange nek ngomong I love you no asu ngono jare. Lho lah padha lerusak terangane. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken uluk salam kagem wilayah ugi dulur mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, jenengan iki Islam to? Nggih. Oh, lah tak kira. Dos pundi? Mboten apa-apa lho. Salam sejahtera kagem kita sedaya Gusti tansah berkahi. Amin. Pambagyo kalijengan wilujeng dalu wonten ngarsanipun Bapak Ibu para rawuh sedaya. Nggih. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu tamu undangan, wonten Bapak Bupati Gunung Kidul, ngaturaken sugeng rawuh Pak. Bapak Dewan ugi nenggani, Bapak Kepala Dinas. Dawuh, dawuh. Enten apa, Pak? Pripun, Bu? Oh, kon linggo. Jumenang. Eh, sing ngadeg kon lingguh ngono lho. Oh. Sing ngadeg kon lenggah. Eh, ning pancen nek sing mburi do ngadeg kabeh iki pancen bener Mbak Niken iki menjumenengkan kok. Oh iya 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 iya. Aura, aura. Aurane iki marai menjumenengkan. Marai ngadeg ngono lho. Terane nek ngadege tulung jumenengkan saya. Pak Kepala Dinas ugi Mbak Bile wonten ngani saking Bapak Tenggani. Para Kominfo. Ugi sedaya mawon Pak Lurah, Pak Panewu ugi nenggani. Langsung ditodong. Pun vaksin dereng Mbah, sampun. Alhamdulillah sampun komplit. Ingkang baken ngadinungo, kula marak sowan Niken Sarintem dalam kurung Andin. Weh. Alah, alah. Sik. Eh, Andin ki seksi. Kaya ngene ting plin rawani ngaku Andin kok. Iya, ngalah kok ngene kok Andin. Kalian Andin kok niki TV-ku tak kurepke ya. Wah, nyawang. Yo karapane. Kalian bojo kula baut dalam kurung Al. Lah niki masuk. Eh, Al apa Mas Ulis? Apa PK? Ujale almarhum. Ora. Eh, ora kok ngono. Ora apa-apa. Almarhum barang sing elek, sing urip barang sing becik. Kok di almarhum kirep nesu ora. Wah. Mbah Baut bener gitu, suwe suwe ra petruk saiki akeh gede-gede. Nggih, nggih. Alhamdulillah paringan. Nggih. Wah, akeh. Mas Dalang ki sik dipirsani kok akike to. Lah. Ngeten lho, ngeten. Ini dalam rangka bersih dusun leres. Nggih. Bersih dusun kalian memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia. Seragame lho Pak jenengan iki kok. Jenengan kok cuk. Iki seragam. Lho seragaman kabeh jos. Sing sindene Waranggono seragaman kabeh bojomu. Bojone wis nuansa kemerdekaan kok. Iki mau dadak sore iki mau saiki dadi. Aku gambar men merajake Mas Dalang Yusuf. Aku gambar Spiderman kaya ngono. Spray to. Iki spray. Kowe kudune iki wirang lho rasa bengok-bengok kaya ngono. Dek jame.
jam yo. Jam. Eh. Jam iki paling ora koyo ngene. Biasa nggonku 8 ngono. Biasa. Tak sikur pamer kalah. Iki cek. Mahal. Iki lho. Eh, kene golek yo sing pan nggo papan. Ge iki tas gone putune yo digowo. Alah Gusti Allah nyuwun pangapunten Pak Bupati. Kowe ora seragam, klambine Spiderman tase Batman. Lho angel lho menyatukan Spiderman karo Batman aku nguyak-uyak tenanane. Ge iki ki sangu apa, Pak? Tremose ping. Aku yo ora dong kok hitungane kingko ingon apa lepas mulak nggowo barang. Sangu kandhani kok yo. Kuwi tremos kepi. Tremose wong sugih ki cepat dhewe. Karek ngecop. Karek glek lumayan 35. Lah jebul to wah. Ya yo nyambi kok yo. Ngestuhaken dawuh. Nggih. Ingkang baken ngadi lunga. Lancar sedayanipun. Amin. Mugi kanthi merti dusun menika. Masyarakat mriki tansah pinaringan ayom ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbo Kang Ginayo. Amin. Sembodo Kang Jinongko. Basuki Kang KST. Amin. Wonten pamundutan lagun menopo Mas Galang. Aku tak nemeti Mbah Balse. Oh, ya monggo, mboten cah napa-napa ki inget-ingetan mawon. Suwe mboten sok nonton iki biasane ten rasul dusun kula niku sok nonton. Lah niku pas rasul gene jenengan kula pas pilek. Iki kok malah dalam-alaman. Lah jare gor arep mirsani kok ya lemben cecok ya ngene lho. Saya jenengan ki ame 1000 Mas Dalang. Kowe ku men cepet sugih ki ning ndi aja kur 1000 nek bine njaluk ki. Saben kok kur 1000, lha kapan le sugih? Maksud e ame. Oh, ping 1000. Lha nganti semplak no lambene kaya. Wis dawuh wonten pamundutan lakon menapa? Balas. Mbah Baut saiki saya cilik. Lho. Sik. Saya cilik ning saya nom. Nah, pokoknya meh lunas mboten ning nom. Piye? Saiki saya cilik ning saya nom, lha genah parang payu kaya saya nom mangsane. Ini mbak Negan ku ya suwe ora tau petro ya mbak ini. Oh, bojo kula lha niki seploke bar sersar. Sersar. Sersar ora sersar. Kae lho ning koperasi kae lho. Operasi ora koperasi. Koperasi. Lah ya maneh iki aku rengi-rengi ne kaya lho anak wedok ngene iki kaya dik niken ngene iki. Lah kek dadi mblungkrah ngene iki ya mergo pokal gawemu. Wong senengane kok ora sasa ngono iki kodrate wong wedok ya nganti kowe aku. Kodrate wong wedok ora masalah kodrat. Lah piye? Ketok lemu malak. Wong lanang wong kris-krisen kok sing wedok iso ginu-ginu. Genah dum-dumane ora adil nek iki yakin. Lah kan nek pancen kodrate ngono. Gandengan nggih cobi Mas Dalang. Jenengan tangleti kula ajeng teng pundi ngoten nggih. Iya, monggo. Eh, Mbak Nike. Eh, Mas Dalang. Ajeng teng pundi? Ajeng teng mburi niki gua kucing. Ajali jenengan kali. Hane kucing semene iki mangan greh semune apa ora nganti dumor. Senengane kok. Yo. Wah. Lah. Berjuang. Kancane wis merdeka sih berjuang terus. Yo asmane Mas Juang. Lah yo. Sake aku. Kancane ka asmane Mas Juang. Wonten pamundutan menapa Mas Jalan? Gayenge. Ya, saking Bapak Bardi utawa Pak Gendut saking Impres Ciledug Juragan Panel, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Cangik nyuwun doa mugi-mugi usahanipun lancar. Amin. Lan sukses. Amin. Ngersaken lagu pepeling kagem keluarga besar Mbah Marjo Mbuyutan, kagem sedaya warga Mbuyutan, ugi kagem IKB Ikatan Keluarga Mbuyutan ingkang wonten ing perantauan. Ya, kagem penggemar Mazda wonten pundi papan, mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, keselamatan saking Gusti Allah lan rezeki ingkang kathah. Amin. Lan berkah iki sawerane 250.000. Alhamdulillah kok kowe mireng kabar pun remen sangat alhamdulillah. Derek remen alhamdulillah. Ya rezekine ning kono kok. Lah iya lah aku wis melu seneng rungu kabar. Mbangane blas ra rungu kabar. Gugur batin piro yo ngomong kan mending wis rungu kabar alhamdulillah. Nggih. Saking Bapak Tiok Cilegon Banten Juragan Sumurbur wah iki dawa-dawa kabeh. Nyuwun doanipun mugi-mugi usaha kula tambah susah lancar lan berkah. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Ya. Kintun dumateng keluarga Mbah Yadi karsine wonten ing Ngampon, Bupani Mas Tarjo Betut.
bedhut lan kagem warga ngampun ugi sedaya warga Buyutan mugi-mugi tetep sehat adem ayem lan dipun maringi keselamatan lan rejeki ingkang kathah. Aku nemeti Mbah Bat kuwi guyu terus. Wah, lha kula ngmati awak kula dhewe guyu kok nemu jenengan kaya. Amin sewu Mas Dalang jenengan lagi mirsani ngeten. Nggih. Eh niki kan banyak warga yeah. yang dari Cilegon, yeah. ada yang dari tadi kan dari live mana? Live. Live. Terima kasih sudah mirsani di kesempatan malam hari ini. Yeah. Bapak Ibu warga rantau yang mungkin belum tahu, makanan viral di Gunung Kidul. Wah, selain itu. Ada belalang goreng, ada satu lagi. Apa itu? Makanan yang viral. Mama ya, lurung roh. Amin sewu jelaske, Mbak. Nyun pangapunten. Nah. Inilah putul goreng. Lah kok ya, Pak? Tepuk tangan kagem putul. Kaya ditepuk tangan iki tenan. Yo. Lah kuwi nek dicepake Bagor, adae Bagor kae mrica. Lah malah rembu tambul. Cemplungke Bagor tutuk ndase. Ya ayo do urunan, Cah. Aku yo ame terus seneng ora yo Pak Gurgu aku yo gara-gara telung tak meh telung tahun corona apa mengikuti program pemerintah piye kuwi jaga jarak jauhi kerumunan yo tenan arep kepiye ya aku sing paling sing apik ngono kuwi wis kena dibuka masker iki jan susah aku lha apa ha wingi maskeran aku ketok bagus e lah ha sing ketok kur mripatku kan bau bagus barang asli wow Oh, alah, yo bersyukur lah alhamdulillah. Napa riyen menika? Napa riyen? Niki enten meleh. Sing anu gubukas mrene iku sawerane 500.000. Oh, nggih, matur nuwun sampun kirang kabar alhamdulillah derek dinga nggih. Seneng ku anggere krungu kabar ngene iki, Cek. Terus saking Mas Riyono ngimbang watu sigar. Alhamdulillah. Distributor atau penjual bibit padi unggul varietas Bridantara 8. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun lagu Kanca Tani. Ya, lagu menika dipun kentenaken dumateng sedaya kadang tani wonten ing wilayah Kapanewon Ngawen, Nglipar, Semit lan wonten ing pundi papan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan lan panjang umur saking Gusti Allah sugeng mirsani ngantos tancap kawan matur suwun. Orane 100.000. Mun bingah alhamdulillah direk bingah. Krungu kabar wis seneng. Wah, aku krungu kabar wis seneng timbang kabar sing menderita kan. Kono kabar bahagia, masa aku harus nesu. Iku bahagia. Nah, loh, iya. Caos pemut. Dadi lagune pepeling sih. Nggih, pepeling. Dhisik dhewe. Kasunganipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Lagune pepeling. Ya. Dibawani ya, Pak. Sing bawani sapa iki? Kula kalih bojo kula. Oh, nggih, monggo. Wis bawa ta, Mbah? Wis bawa ora, Pak? Nggih, copi mangke. Lho, ora janji kan penak. Lho nek jenengan ki jujur kudu jujur. Lha iki ya jujur aku ki. Bawa iso ora? Iso ya alhamdulillah gini ora wong dasare goblok kaya. Lha nek aku ki digelar kok nganti ra iso kuwi ya kebangetan. Yo. Yo. Gelare apa? Gelare apa? Gelare jenengan. Gelare niku kepang gen kula. Yo, ini genten pamundutan saking Pak Dasyo Jakarta, yeah. Kali Malang, nyuwun lagu Kubu Asmoro digabung mawon. Oke, okay. 300.000 toh? Nun, tiga. Cari sopo. Oh, gue buatin sios. Kurungan yang kafe. Yo, dengan pun. Atau nun. Ruk, nggak semua nunggu Pak. Ruk, coba-coba, tarik napas ya. Buang. Tarik napas. Buang. Tarik napas, tahan satu jam. Lu saja mau telung puluh menit is kejuk kabeh. Yuk. Rukun Islam. Wah, apa suarane? Ora dialem malah malah mlayu yo. Suarane apik. Kira arep dibanjut tengkorak. Ya ora. Kote dalang nom ki tetep banter. Wingi Mbah Sorijo iku ut kono sakarepmu. Rampungno. Duh, kono kelepas, klepus aku nanti. Langsung lambungku kumat. Dalang muda sing lagi viral, Mas Yusuf. Awake dhewe iso derek ngene alhamdulillah, muga-muga sesuk ditimbali terus. Amin. Yusuf Y.
artine yo muga-muga dadi dalang kang mumpuni. Amin. Wong semene mbane kabeh ndedonga muga-muga dadi dalang sing mumpuni. Amin. S. S entek kutari cendole. S. Semene mbane do ndedonga muga-muga dadi dalang sing mumpuni. Amin. U. Uang semene mbane kabeh ndedonga muga-muga dadi dalang sing mumpuni. Padha wae. F. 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 Wong semene mbane kabeh ndedonga muga-muga dadi dalang sing mumpuni. Ana F kok fong. Ya iya lho. Wong semene mbane ndedonga muga-muga dadi dalang sing mumpuni. Amin. Teruske. Kang 50. Yo. Kang 50 niki. Wah. Rasido rasa mlayu. Katindakno mereka para sasama wah apik suarane apik piye wong pedhot napasku kok apik kepiye piye carane slamet ya su Mas Sulis sih lho ya sul elek diketutke ya sul ya ngono ngono ora salah paham. Aja padha ditinggalke ruk bendara rukun Islam puniki tindingane iki semono kuwi gak ayu to. Gak ayu. Selak bengi malah. Ora nesu. Lah mosok nganggo ngene ora ning tindingan ngene iki. Iki yo aku nesunan kabeh. Mati ati. Rukun Islam puniku. Sahadate. Kangongko. Siti suarane wae rasa wonge Kang angka loro salat wah suarane ya apik sebule geget-geti lho Pak ora ngrasakno jantung tuwa ari kono wah tracap aku jantungmu gemeter Pak deg-degan deg-degan coba tak temoke Pak oh deg-deg-deg jantungku ya Pak jantungku yo deg-degan. Ya masa aku kon melu ngene. Saya tanda papa setengah ini. Tapi dan dene kangka telu. Siaran sih pengumuman nalik gue apa-apa pengumuman dumateng pemilik kejang nomor plat AB1174ND nyuwun tulung dipun geser karonten wonten mobil badhe liwat sepindah malih ingkang mobil napa niku ingkang kagungan kijang merah AB1174ND kok ngunamu Pak Ibu 1174ND mohon digeser karena ada mobil mau lewat 5 menit tidak digeser mbah, baut, mbah. Tidak dikandur pres mbah nyobantal ya mbah ngenteni pengumuman ya hey, nyobantal ya malah diparingi bantal kayak wingi tonggoku bareng titi dudut bantalnya bablas bablas mulih wis kawanan remang samu dikira. Ya pira Mas iki mau tekan ngendi? Senengane kok ya. Kan ngendi mongke? Gak ilang kok keterak kijang iki mau. Ramadan nindak ke poso. Papa jaga. Ping limo ibadah haji. Bareng ya. Bareng. Rukun Islam sampurna. Bareng ya. Aku kur, aku swara siji jenengan swara loro. Maksudnya swara loro ki luwih dhuwur saka aku. Oh iya.
rukun Islam. Ya. Siji, loro, telu. Rukun. Sing manut ngang. Jare sak dhuwurmu. Iya ning manut ngang. Tapi padha. Rukun. Ya. Siji, sepira nitingane Mas? Nitingen lho. Saya wani. Nitinganmu sepira Mas? Rukun ya. Siji, loro, telu. Rukun. Senengane lho, ya jenengan sing suara siji. Iki anak aku iki, anak aku iki. Oh, ampun. Boten bareng. Aku sing suara siji, aku loro. Yo. Siji, loro, telu. Rukun. Hei, Jojo. Bur. Ngancing iki sadane Mas. Tangga pepele katur nggih. Iya, ya Pul. Kok kebong lanang yo tiba kalah kok terane ngisor iki yo rekos. Nek yo no. Yo. Yo. Tangga. Katampi kandroning penggali. Amin, matur sembah nuwun. Iki mau wis dileh rong iki nggih. Sing napa niku? Sing kagungan kijang merah. Oh nggih, ingkang kagungan kijang merah. Nggih, mangku momke genti. Kula wis ora mandi kok. Oh nggih. Oh, kowe niku. Lah bojo kula niku mboten iso maca. Monggo ingkang kagungan kijang kula atiri mendhet tulisan menika. Ora. Ya ora njur. Bagi pemilik kijang merah, mohon maaf, mobil kijang merah plat AB1174ND mohon digeser sebentar karena ada mobil yang mau lewat. Yeah. Matur nuwun. Nuwun nggih. Nggih, sampun wonten pamundutan menapa malih? Wonten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Neng saurunge mengke riyen. Pripun? Iki dita Mas Gupleng nggih. Lah jeneng napa enten napa? Are tak kon goleki penonton sing nganggo kaos warna abang telu wae cacahe. Kaos warna abang karo duh lah mertuaku enek putih e. Ha. Penonton. Yo. Goleki wong telu, Biyanton 3. Kon munggah neng panggung, diaturi minggah panggung.
aku nak ganti kaos sik ya, Pak. Ceweke loro sing nom-nom lho, Pleng. Loh, dipilih lho, ampun. Hah? Kowe nom kabeh niku Mbah Sutia, Mbah Agung. Yo, kaos abang. Kawit nom-nom ki yo mergane ana kaos abang karo putih barang. Jan getun aku nganggo abang tuh ora kaos aku. Neng buri aja mau neng arep. Gak no untuk pintu apa iki yo. Mega saya ngagem kaos abang, Mas. Nah. Ya. Iya. Wo. Iki kayak yang ngomong apa itu tadi? Ini kok muas, pojokan ini kok muas. Wah, ngecoh buah. Oh, pojokan ini kok mbak E. Pojokan ganti, pojokan ganti. Mbak, ya sini mbak, sini wong telu, pojokan ganti wong telu. Iya, iya, iya. Iya, iya mbak, maju mbak. Sudah. Saya ngagem kaos merah. Kamu tiga gak ya, tiga? Hah? Tiga? Telu ngarem buri ya telu. Oh, ya. Sing pojokan ngarem buri, Mas Gopleng. Meneh, pojokan ngarem buri telu. Telu, sing nom genti. Ya. Ya. Nah, wah, lho panggonku ya kudu tak copot ya. Eneng sing abang lho gonku. Mosok ya nggone anake dinggo. Iya. Lah dalah. Loro meneh. Ya. Inten. Dan sini kabeh 6. Moga maju-maju. Oh, iki wis, siji meneh, siji meneh. Ya. Oh, tunggal melih, monggo. Tunggal melih. Nah. Genti sing kakung nek ne mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Iki kakung gentena, kakung. Yeah. Iki wis putri kabeh. Amit nggih, Bu. Ayo sing kaos abang kowe. Oh, lah berarti ibuke, nah, monggo, Bu. Ya. Oke. Ya mriki, Bu. Wis ora apa-apa. Sing kakung anu sesuk nah. Wah iki PKK iki. Anu jumeneng mawon. Jumeneng. Oh jumeneng mawon. Jumeneng mawon. Jumeneng napa-napa. Nggih. Nggih, Bu, nggih. Nah, yo jumeneng mawon. Jumeneng mawon. Jumeneng. Kersane pun ketinyal. Nggih, jumeneng Kemenggung. Nah, jumeneng. Ya. Ya. Nggih. Wah, siap gerak. Luruskan, luruskan. Waduh sing siji angel iki le lurus iki. Luruskan, luruskan. Wah, tetep ra iso lurus iki. Ngene. Angelan iki nek tak senti ngono tetep naik turu. Peke semundur kemajuan, Bu. Semundur. Aku ki wis lurus lho, Pak. Wis tegak gerak. Kuwi nyon ngapunten, sik mboten saged lurus nggih pun saentene. Iki tugase Mbah Baut karo Mbak Nika kan memberi pertanyaan. Oh nggih. Tentang kemerdekaan opo ngono kok nggih opo ngono. Heeh. Wis aku ora menang aku. Tentang kemerdekaan. Kemerdekaan. Yang ketus tentang kemerdekaan. Yo yo. Sedereng iki nggih Bu, kula kan kapuren memberi pertanyaan tentang kemerdekaan. Heeh. Kinten-kinten jenengan ngertos napa kek kula teh. Eh, yo ora iso ngono kuwi. Iki ana pertanyaan urung dikeki jawab. Pertanyaan kok wis kei jawaban. Karepku ki, Bu. Iya, di hari ini bertepatan dengan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang keberapa? Kose. Kidul dewe, Pak. Kula sing tanglet niku ibuke niki. Nah. Mengke salah jatahe siji-siji-siji nggih. Yeah. Saking semangate. Telu-telu kok ndak kesuwen. Pun gek jenengan jawab pitu-pitu ngoten wis genah. Baleni nggih. Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang keberapa? 7. Nah, Bu sinten asmane? Gemi. Bu Gemi. Dalemipun pundi? Yutan. Bu Gemi menika nama pendek. Nama panjangnya Gemi Nastiti Ngatiati. Matur nuwun menika hadiahipun napa? Oh. Durpres nilai. Durpres, Mbak. Nggih, tepuk tangan kangge Bu Gemi. Iseng tenanan tau iki kok. Tenanan. Jenengan caos kebu, Mbak. Iki sesuai dengan peraturan potong pajak menika. Eh, ora. Lho wingi kaku entuk bantuan ya potong pajak. Iki seje, seje. Ora, no. Bu Gemi. Matur nuwun. Niki jenengan tumbaske uyah sedaya mangke ra awet kangge 3 wulan. Matur kali. Matur.
matur suwun Pak Dalang. Siap Bu, ampun Pak Nong. Nggih, Mas. Mas Dalang, Mas Dalang. Mas Dalang. Nggih, Mas Dalang. Nggih. Masih lagi saged mriku riyin. Masih lagi. Langsung geser mriki Bu. Dadi Mbak Pol sing ngake pertanyaan. Iki jatahmu. Oh, jatahe. Ya. Loro. Ben sira iso awas. Pertanyaan ora malah nyenteni cakone. Aku ya ora melu ditekoni, lha aku milik 50 ya urusan iki. Wes ora. Tentang hari kemerdekaan. Hari kemerdekaan. Apa ya, Pak? Wis sinten asmane? Bu Wasina. Bu Wasina. Niki wau ulang tahun kemerdekaan yang ke-77 nggih. Terus. Anu ngene jenengan wonten lomba-lomba napa mboten? Wonten. Ah, matur nuwun. Kepiye to iki? Ora. Lah sing penting aku tekan wis dijawab bener ya wis to kaya. Tentang kemerdekaan jenengan enten perlombaan mboten enten. Lah cocok enten tenan kok lho. Angel-angel. Cocok. Digawe gampang mawon. Wis ora. Cocok. Nek ngono jenenge ku ora mikir kaya ngono kuwi. Iki yo kepiye to ya aku mau lho. Lah yo wis tak tekoni. Nek ngono yo ora tekon wis ndak dadi masalah. Wis gak ora. Sing tenanan. Hari kemerdekaan yang ke-77. Lah sak niki teng pundi niki? Buyutan. Teng buyutan niku rasul sing ping pinten, Bu? Lah, ngono malah apik. Ping pinten, Bu? Mboten sak. Saya jeblok entuk 50, Bu. Kuwi nggo nambakno 45 minggu. 12 loro ngiling-iling rasul ping pira. Aja kuwi lah, sing gampang wae. Ngukur guyon lagi arep pertanyaane napa? Kula mawon sing manu. Nyukani pertanyaan. Nggih. Zaman dulu itu, riyen niku Indonesia niku merdekane tanggal pinten, bulan napa, tahun pinten. Nah, ngono kuwi, Bu. Di riyen niku dek merdeka bulanan mboten niku. Mboten kemutan. Dek merdeka iki tanggal pira, bulan napa, tahun pira kok. Lha ora urusane kok nak tekoni ibuke pas merdeka iki jenengan bulanan napa mboten. Heh. Boten ngoten lho. Kemerdekaan Indonesia niku lho. 17 Agustus tahun 1045. Weh, suwe men. 1945. Nah, diulangi diulangi tanggal pinten? Bener. 17 Agustus 1945. Betul. Ibu sinten? Ibu Wasina RT 01. Oh, nggih, Ibu Wasina. 50.000 ora sida dubur anu gugur. Ya. Ora sida gugur. Ibu kula wong ngandani separo lho, Bu. Heh. Ora gege. Oh, matur nuwun nggih. Ya, tindak rene. Monggo. Pertanyaane napa meneh, Pak Dalang? Lah mak jenengan genti jatah jenengan. Apa, Pak? Bu. Ra sen niki wae ra pitulasan. Biasane sederenge pitulasan wonten karnaval. Gene jenengan enten karnaval. Hei, kok ora ngono. Kok ora mener terus to, Pak? Ayo sing tentang sejarah Indonesia anu lho, tentang kemerdekaan. Apa ya? Sejarah. Sejarah anu lho. Bu. Ya, mesti harus takut. Sejarah. Onten lomba kelereng boten. Wah, repot iki malah. Kuwi itu sejarah kuwi. Lho, sejarah. Apa Pak Sulis? Pak Sulis napa? Bu ya. Presiden RI pertama sapa? Presiden Republik Indonesia yang pertama sinten? Pak. Wah, jangan dulu. Dodo. Wah. Saya ketemu gugur. Lah wis arep tak omongi kur takon bage 20 sidong piye. Heh. Dos pundi? Dos pundi? Gugur napa lajeng? Pak. Gugur. Oh, gugur. Dene mesake Presiden Republik Indonesia yang pertama sinten, Bu? Pak Soekarno. Ngoten. Ya wis ora sida gugur. Ayo ora sida gugur. Eh, ora retok jipuk 20. Ora. Retok susuki. Arep tak susuki. Wis tak jikoke susuke. Jipule ora sida gugur. Ya. 20. Bu, mengke ten mburi susuki 30 nggih. Matur nuwun, matur Pak Dalang. Terima kasih Pak Dalang. Siap, Bu. Mas Dalang. Nggih, Mas Dalang nggih. Ra digeser mriki. Nah. Presiden Republik Indonesia yang sekarang asmane sinten, Bu? Jokowi. Pak sinten? Pak Jokowi.
Pak Jokowi, dos pundi, leres? Dos. Asmane Bu Sinten? Bu Narti. Dalemipun? Bu Yutan. Oh, Bu Yutan RT 02. 02, ampun, ngeten mawon. Leres? Leres, surasan. Pokoknya cekat-cekat, sing penting. Eh, segane utah. Cekat-cekat. Dijauske. Cekat-cekat, cekat-cekat. Mangke 5000 mang suka kirkon-kon nggih. Terima kasih Pak Dalang. Siap. Matur nuwun. Geser mriki. Lah iki jatahe bojoku. Iki sing mutu iki pertanyaane iki. Pertanyaane nopo? Pertanyaannya. Hak pertanyaan. Niki kan 17 Agustus. Jenengan merdeka napa mboten? Hei, ora ngono. Pertanyaan sing kaya garwane misalnya presiden kepiro ngono lho ngono aja sing gak iku. Oh nggih nggih. Ning eh sik aku ki ora melu weh. Wis aku weh bagi aku weh. Napa? Kita wis ora yakin karo pertanyaanku ya. Pancasila sila kedua itu bunyinya bagaimana dan itu seperti apa? Nah, lho. Pancasila sila kedua. Nah, kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Ya. Betul. Itu mengajarkan supaya kemanusiaan yang adil dan beradab. Dimen anu kersa jelaske niku supaya pemerintah adil. Nggih, wis meh bener. Betul. Betul. Ya, bener. Betul, betul. Saya katamu. Betul, betul. Sewidak Pak niku Pak. Angel. Sewidak, sewidak. Alah orang nganggo ongkos kirim kok. Iki aku di voucher gratis ongkir. Wah, kita iki jan anu ki. Dalang iki melu leganan si sapa kabeh? Sopi. Nah, namanya Mbak siapa? Mbak Tina. Iya. Mbak Tina. Ya ayune kok Tino. Oh, nggih. Iya, iya, iya. Matur kali Pak Dalang. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun ugi. Ya sukses selalu kagem jenengan. Weh, kualik ya. Maju mriki, Bu. Gugur. Weh, urung kok jur seneng. Urung apa-apa kok. Kowe mak kerata barang genah gugur wong tekoni urung kok wis gugur. Nggih. Iki lho, Ibu ngene. Pokoke kula sing gampang mawon. Ampun angel-angel. Nek ora ya kene iki disuwunke kalih Pak Dalang, Mas Dalang, Mas Dalang. Jenengan nek disuwuni pirsa kinten-kinten saged napa mboten. Yo ora ngono. Lah aku ki wegan nek meksa engko nek gara-gara tatekoni njuk kerokan lho. Oh siap. Ngeten-ngeten kula tak tanglet. Nggih. Asmane Pak Dalang sing sak menika wonten riki Pak Dalang sinten? Mas Dalang sinten? Lo kesumpan kok. Waduh. Berarti bener aku mau begitu jedul gugur. Asmane, asmane Mas Dalang, Mas Sinten? Yusuf, I'm sorry. Terus saya kleru nih ku. Terus saya kleru. Nor, Nor I'm sorry. Gih. Mas Yusuf, I'm sorry. Nah, ora sido gugur. Gugur, mau ku mati suri. Urip neh. Sing bener. Gih, disuun, gih, disuun. Gih. Anu, sing bener, sih. Kan baleni meleh. Nggih, nuwun tulung. Asmane Mas Sinten? Sop, I'm sorry. Amat I'm sorry. Amat. Nggih, nggih, nggih. Bener wong adine Kang Ahmad niki. Dadi nek kakang kula teko, wah kaya kiamat teko. Wah iya. Soale kakang kula nggih dalang. Oh, nek dadi dalang bahaya. Sarengan ya dalang kiamat. Oh, bubar no. Untuk Yusuf nggih. Asmane pun Bu Sinten. Bu Yatno. Bu Yatno. Merdeka. Merdeka. Merdeka Bu. Nonton mriku. Merdeka. Ya, siap. Nggih, matur nuwun, sehat-sehat Ibu. Alhamdulillah peparingipun saking Mas Dalang. Mugi pun lintu kathah berkah barokah. Saya wedo ra gugur aku sing mikir nganti menenet malah gugur. Alah mikir apa omong nek takon ngene jenengan enten karnaval napa mboten. Lha sing penting kan pertanyaan berhubung. Ya ora ngono. Nggih, wonten pamundhan napa malih menika? Enten gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih, Mak Sinden untuk nyanyi. Oh, Sinden. Oh, Sinden. Ya. Iki karo di Kali Sinden. Sing nyekel HP iki. Iki sing endi? Iki sing oh kuwi lho, iki cah iki lho. Sing nyepeng HP. Nggih niku, men ora dolanan HP kon ngaduk wae. Ya. Seneng. Namanya siapa? Mananya siapa? Limang takone iki an. Mananya siapa? Mung takone dhewe ya. Mananya siapa? Ya ben ngatek kene kita tulungi nok, kene nok. Kene nok tak tulungi nok. Eh, kae sing nulungi. Nah. Kene nok, tetulungi nok.
Pagi Jahar ibu. Nggih, yuk ini kenalan-kenalan. Sugeng dalu Mbah Bau. Pesonane cemek semi piar. Piar enak. Sugeng dalu asmane Dek Sinten. Asmane Dek Sinten. Dewi Mega Prastiwi Mbah. Dewi Mega Prastiwi. Aslinipun pundi? Sawit Ngombang Ponjong. Oh. Ora ngerti. Pirsa jenengan pirsa? Sawit Ngombang Ponjong. Ngendi kuwi? Ngerti ora jenengan? Iku sisih pundi? Yo aja ketole katrok ora ngerti ngendi kan gayane kaget. Padahal yo ora ngerti tenan. Sawit Ngombang Ponjong ki yo arah kono kae. Yang kesana kan? Iya, kesana itu loh. Nah, yang sampean tak safer itu loh. Oh, nengen dia nak. Aku masih sekolah atau? Masih sekolah, Mbak. Kelas berapa? Kelas 2 SMP. Terangane sak leting karo Mas Dalang. Kepiye? Kepiye mau kata kepiye. Ulan. Iya. Apa ya awake dhewe mbiyen ya, Pak? Jenengan kelas SMP. Kepiye mau? Anu boten. Sapa? Mbak Mega niki tesih SMP. Ora aku mau krungune ora aku ya. Urine jenengan nggih SMP. Lah ning kelas 3 ora kelas 2. Lah biasa aku karo bojoku ki aku kelas 6 kono kelas 3. Wong iki bareng ana sing anyar ki lali sing lawas. Endi sehat e? Ketoke nyemoni ki ketoke. Oh, bajigur. Bajigur. Ini bajigur ki seger. Ha iya, beda karo Mbak. Yo. No, sapa iki mau? Mega. Mega. Wis senane sok gawe fitnah kok kowe. Asmara pamundutane. Awale iki biasane ke fitnah ning akhire yo wow kok. Aku mbiyen lho, aku. Jarine sengit yo jeburane ndulit. Nah. Iki ada WA lagi. Sekeng Mas Kentit. Ya. Sugeng dalu Mas Dah penggemar nyimak dari Tangerang dan sekitarnya nyuwun lagu Lewong Gedruk wajibnya ditransfer nggih. Ingkang nyekar Mami Niken dan Mbah Baut. Ya, sembah nuwun salam budaya baik di Mas Kentit Mas MS Studio. Ya, sawere 200. Engko nek kari dhewe. Oh nggih. Ngopo kowe mesem ngono kuwi? Ming derek bingung. Kowe kuwi lho. Aku nguyu Mbah Baut. Alah, yo samar ngono aku iki. Eh, wis ngono. Awak dirasa ganggu kene. Ning ketoke malah aku ki seumuran iki. Ayo kok dedek piadune ya kok. Yo nyatane kono nesu jare ora. Dhuwur kene maksude. Sebulane yo cemburu. Yo cemburu jare ra ngopo-ngopo. Aku seumuran kono nesu. Coba Pak rangkulan ngene iki Pak. Ngene iki. Ah ngono kuwi nyol. Seket set pucet. Nek lang rangkul meneh. Iya. Yo seket. Kayak no Mega. Jare ini nesu. Ini kok ngenai duit ya. Hei, Dek Renyo. Kayak no Mega. Iya. Lah. Kui latihan lho Pak, latihan. Bonus. Latihan menafkahi. Saya. Jangan dilihat dari hasilnya ya. Gimana sih Wong? Waduh. Lah pripun to? Blas ora romantis. Enok tapi eno aja sipo. Lah napa? Mbah Buyut. Oh iya Mbah Buyut. Iki aku sedherma dikongko. Nggih. Biasa to model biyen ki mak jomblang. Masa yang jangan model saiki kok 50. Ning model biyen ki mak jomblang. Dalane rung entuk apa-apa. Genah ora tekan ngene iki. Bubong kangen. Oh iya. Lah wong niki wau loro kok dadi siji lho. Lah aja fitnah kowe nak. Eh aku jupuk siji. Aku siji kok. Tampan ono. Nah, terus jenenge latihan menafkahi.
Truk Petro. Yo monggo Mbak Mega. Mega. Yo. Yo, langsung. Napa to, Mbak? Pindah nggon lho. Monggo kon manggon terus ra yo mesakno. Langsung napa? Wah, yo nganggo pemanasan aja langsung wis tuwa kok iso. Iki ngene. Maksud iki bo. Simbah buyut iki yo ngono kuwi. Ya yo maksud iki ben gerak ngono lho. Eh, kuwi kudu mbah buyut. Kudu leluwur. Leluwur. Apa kok ngene kok yo. Yo monggo. Nyingkar nyingku. Wow. Apik yo, Pak. Lah gini apik men. Molakno dipilih. Gaya-gayane hukuman tene dolanan HP. Padahal bar wianan. Gandane kang, gandane apa? Sekarang kecong. Kowe do meneng masih tantemi nganti nyututi. Meneng. Urung rampung urusane. Karo kono gandane sekar-sekar sesekar ora teko. Tenang bae. Heh, apa? Ya narep dilungsati kabeh yo ben tenang bae. Wong iki wayah limbuhan kok ndo bali meneh. Andiani kok. Nuh. Ora ana sekar sapa. Yeah. Anggrek kira-kira kepocok terus gandane ke. Ndakani ra iso gondo apa ya. Ayo tok Mega. Telek. Kowe aja kowe ngemlokno telek kowe. Telek iki arek koyone landhep. Kok iso? Wong gedhe dhuwur midhak telek mesti le mlaku jinjit iki ora. Ngendi ana midhak telek? Wah, telek iki ora enak. Iki kok telek iki cah. Malah rotok. Ini yo rotan. Iki apa? Iki apa masa telek kok ngene to? Mantep tenan telek. Yo yo no. Wis sapa to gebrake kotak? Titane. Marem aku, jane pilek aku anti lali aku. Jare asam lambunge kumat. Wah, wis pirang-pirang dina ijin jan mari aku. Ini ya kuih ditelek-telek, nora apa-apa. Ayo Mbak Mega. Nyingkar, nyingku. Mana ini dindringan lho. Seneng wong seneng ten yo nganggo isin. Bajikur. Mbah, ngene wae yo. Engko nek bar limbukan jenengan ampun kondur sik. Terus mangenteni pertolan mriku gelut awake dhewe. Halah. Itu tandanya cemburu mlak nuju cedak-cedak. Iya. Lho nek ora cemburu ngopo dadang gagas? Iki ngono wewe citantang gelut to. Ngono terus nopani gelut. Aku anggere jendhojen wani. Lah iya aku ya jendhojen. Jenengan nang kono ijen, aku nang kene ijen. Nganti esuk ra sida gelut. Yo. Lelampahan kang kang. Si wong yo energik men. Ben iso ngiku. Piye carane ekone manual ngono. Oh iki yo ngajari kok iki. Ketoke buware sane. Iki yo ngajari kok iki. Mbah, ngeko. Sampean mengedukasi ya. Edukasi meng. Untuk mengedukasi tutorial. Ayo nak, ayo terus kena. Ayo nak, ayo. Ojo di gugu bapakmu ngino. Tresno tulos natyan nengku.
kelingan ini dasar esoknya ya pengen kelingan buah esok kesusu kose tani ayo monggo Mbak Mega ini sare cegatan aduh catetan ora cegatan catetan ngoten ngajak cegatan gandane kang ora usah nganggo gondo anggere kepojok cuk gandane kang ya Mbak Mega digoke mungsuh nekat ya terus bae regondah-gondo nyapa ta Mbak semrene-mrene iki lho kan yo geser oh yo ngene ta iya aja cedak-cedak engko ndak bojoku dijak gelo yeah.
aku wis meh dijak senggel. Yo, Mbak Mega terus ke. Sedenan sak treningan. Muda, kecil, bertalenta ya Bu. Luar biasa, tasih kelas kali SMP. SMP. Walek belok. SMP ngene iki sih ngamuk. Podho sapa, Pak? Podho koncane kancaku. Ya njero awan itu, njero awan. Ora dijak senggel aku. Podho koncane kancaku ya SMP. Ya ndal. Asih wonten setunggal wau. Lewong. Oh nggih. Persi kroncong nggih. Eh, gedruk. Ketruk sing dugrak-dugrak terus terus jadelke. Sejeng sejeng. Lewong iki lewong lewong. Tak kira ki lesung ngono kuwi ya. Ya lesung. Lencung ki. Eh, mangga lewong. Ya wis yo. Dele jadilah nyambi nembang ya dibantu Mbak Niken apa Mbak anak wedok ya dibantu doa moga-moga lancar ya nak iya abdo sido apa ki sap apa para telesonik sap oh ya sap ya ini aku ngunuh sap kono mulai politron kok lora sido aku sap iya sap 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 op Sabdo Pandito Ratu
Eh, tase keri, tase. Tase, wah, jalur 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 lah. Anggere ketekan wong loro iku wis gur mawut. Kencinge. Bablas lak anggere napa bayar iku wis bablas. Bu. Aku dendam roe. Kene nyonyo-nyonyo hei. Hei. Hei, ning bali rene kae kae. Urung lunas kok seneng ana. Urene aku dicok gana sabungan. Iyo. Bablas blangkonku ning endi iki? Kathah lepat nyuwun pangapunten. Yeah. Bilahi topik bali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Ayo. Ya. Wes ngger ketekan wong kae wis gur lunga tanpa matur nu. Iki ana pamundhutan, Nduk. Apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minta lagu Lali Janjine dan Lewong. Oh iya, Lewong wis dibilangkani. Apa Lali Janjine wengko nek goro-goro. Siap. Lagu ini saya persembahkan buat Bapak Mandor dan keluarga besar Jati Pak Gandrung. Yo. Jakarta, yo suka Jakarta. Yang lagi nobar dan kagem paguyuban IKB salam kompak. Yo, muga tansah kompak lalu. Ya, matur sembah nuwun. Yo, dari Mbak Marmi dan Mas Suyetno saking Jakarta. Oh yo, monggo dipinangkani. Haah, ki mau yo no pamundutan Joko Tingkir seko Muda Karya. Yo, neng urung ana wektune nek arep dipinangkani saiki ora ana wektune. Ora ana nduk iki wis wektune wis jam 1 kurang. Oh iya, setengah 1. Lah iya. Heeh, ayo neruske lalakon dhisik mergo isih dawa nduk. Oh iya. Gegojekane diteruske engko nek gara-gara. Ya, engko nek gara-gara diteruske neh. Saya kompak ngene iki seneng terus aku
ngene iki terus wes pokoknya semangat ya dah henti. Pokoknya anggar wis jantur goro-goro iki diwerdekke. Iki nek apa jenenge Sukro Mangkara iki Sukro iki jemuwah, Mangkara iki urang. Iki akeh taun iki wateke akeh sing padha ngene-ngene iki. Sakhurunge Sukro iki Arespati Mintuna nek ana tanggal 1 Suro dinane Kemis kuwi diarani Respati Mintuna. Taun niwak. Iki arepa Suro iki ya nggo jejodhoan iki. Ning ora entes tak omongi ora nek sing iso langgeng anggone jejodhoan kejaba mung dalang karo sinden nom. Dieleng-eleng kowe engko kene sing nyoba. Aja tak omong. Lah iya wis kono. Iki ngendikaning para sepuh ya piwulange Eyang Karsi ning kuwi tenan. Apa asine iki asline jan ngono kuwi tenan. Kosek reng as lak arep mlebu ora. Delok bali anyar. Oh. Balene saiki bawera. Lah iya terus aku dhisik delok wayang ning kene urung kaya ngene iki kaya. Lah iya. Jembar jembar. Lah iya. Ah suarane ngong-ngong. Ngong-ngong. Iki lho bergema. Bergema, bergema. Kene maju kene. Diringi Padang Bulan terus. Lah iya. Gedhok apa Padang Bulan sing jenenge? Jan-jane iki. Lah iya wis manut entuk arep ngarani. Lah iya. Lah iya katok. Sore-sore padang bulan ayo datang pada semangat neng nganyep ora gelem omongan. Kawi omong iki le ngoceh. Le ora nyep iki mengko nek wis rampung neng transit. Agek sambat sebut, aku malah nyep. Ayo tak omongi wae mbok yo nek ngedram ku ora ora anyep ana karo guyu sumeh karo nyaut-nyaut nek ana banyolane kancane. Wes marut anggaran ngono kuwi lek ngawuri to. Tergantung danane malah ngono kuwi. Jiarjit lu sawat. Ya ora apa-apa wis watake dhewe-dhewe. Ya ngono kuwi. Lah iya. Ya pancen kaya ngono. Kula nuwun wonten ing tlatah ngendi truk? Dusun Buyutan Watu Sigar Ngawen. Nggih. Dusun Buyutan Watu Sigar Ngawen anggenipun ngadani bersih dusun. Lah iya. Ngawontenaken bersih dusun. Lah iya. Muga-muga bersih dusun taun iki luwih saka taun sing wingi-wingi. Amin. Lan kanggo taun sing sak teruse muga-muga apik terus warga ing Buyutan kene diparingi ayam-ayam tata titi tentrem nggone ngayahi kewajiban panggesangan. Lah iya. Para tani ya muga-muga panene melimpah kabeh. Lah iya. Melone ora ana sing kebanjiran. Mergo wingi aku wiruh beritane ana sing melone kebanjiran jur nangis ning kebon gitu. Lah iya. Sapa ora noleh kocok ya Mas pendek embu saiki wong ngene endi. Lah iya. Ya kanca lah iya. Melone kebanjiran iki jur nangis. Lah iya, ora apa-apa pancen. Pancen nasibe kudu kaya ngono. Lah iya. Kae Bagong arep mlebu.
arep diringi apa ya kan? Anu kanca-kanca kayak Bagong arep mlebu diringi telutur wae. Wis telutur wae men terkejut kejot. Ya ora apa-apa manut nek kanca-kanca. Lah ya ya. Kayak ratung delep ngono kayak tok iki ngono gulut jokot semut. Lah ya wis ngono. Telutur iki serepek songo ning telutur. Lah ya heeh. Ayo Mas. Saiki wae. Bajiger kowe. Adine teko diringi telutur. Ngerti wae kowe nek agek padura bojoku kowe. Mengerti isi hatiku. Ayo aku ki ngerti isi atimu kok len. Njur karo kanca-kanca tak kon. Kanca-kanca Bagong dipun sepati telutur bar padu karo bojone. Wes ora ngono. Kowe maru ora mung karo kanca-kanca ngono kok Bagong men di men terkejut-kejut diringi telutur wae. Aku krungu saka padhak aku ki budek menawa piye? Senengane kok ora ning ya pancen aku bar padha karo bojoku tenan. Lah iya lah kuwi gulumu abang ya kene. Endi? Kuwi lho. Kok iki kerokan. Oh. Pancen bojoku galak kok aku undur ndasku menyonyo iki. Lah iya wis bojo kok galake kaya ngono. Mbok golek neh kok. Wis oleh oh. Wis menengan. Oh. Ora kok abene. Heeh. Ora bojoku kae kuwi cerewet ora sebane. Lah iya. Neng jroning cerewet iki gemati lho reng. Lah iya. Ya ngono kuwi sing kudu dijogo mergo tresna lahir batin tenan karo kowe. Wah, telekane. Tresna mung mergo dit kowe kok ora. Ora kalapke apane. Ayo ya ora patek mung lemu gedombrot. Pasangane sing ngegong patute iki. Kaya limbukne kae to. Jenenge. Jenenge iki Pariyem. Ayo mokal wae mok jenenge kuwi asma mawa aspa kuwi kinaraya japa. Mbok menawa tak ganti Mega ngono ya sayu ya, Truk. Ya mbok menawa wae jali gantine jenenge. Wah, wis tak omong. Wong tuane tak kon bancaki, tak kon ganti kuwi men iso ayu. Lah ya sak karepmu. Iki oke sing urung dipinangkani. Lah ya. Wis setengah telu. Lah ya puncul iki lah ya. Tiano ya iki engke sing gubuk asmara wis kok dulu di anu kanca tani urung ya oke terus ana iki haa niki mbah sapa iki Tami Tariyep mbah kudu sambel kemangi kanca tani kuwi stiker nggon Jaipong kuwi ta lah iya heeh. Lah iya. Matur sembah nuwun. Oh niki Mbah, anu niki lho. Mbah wetan mriku niku sinten iki Mbah? Tawiyem. Tawiyem. Ya Sekeng Buyutan. Ya. Ki nadaran iki Truk. Oh lah iya. Yen Rasul ngundang Yusuf. Ageng nyuwun gendring. Oh ajeng nyuwun gendring. Lah iki bedakno jaroge. Nek basa Inggris, oh isi to basa Inggris lah. Bahasa Inggris ki G diwaca C. Wo sak karepmu. Heeh. Nyuwun gendhing sambel kemangi ya dimlangkani bae. Ya. Sapa sing kon minangkani? Werna-werna. Ya. Ana Mbak Anggi. Ya. Mbak Sarah Sugana. Ya, gandeng men nurut Mbak Anggi le. Heeh. Iki mau Eka engko bengi yakin ora iso turu. Sebabe. Mau nang transit dapat to. Mbok yakin wis angger wis arep wansi gara-gara ku njur ndelik kalau nang mburi. Wedi kae. Ya ya Mbak Anggi berdiri. Ya. Mbak Anggi maju. Ya terus liyane kon kiper wae. Lah iya. Gampang iki. Ya awake dhewe seragame blunrang, sindene merah putih, yogane abang. Amen dalange kuwi ya ora seragam kok. Berdiri Mbak Anggi. Lenggah mawon. Hah? Allah wangsulan wangsul apa pake adem liane ya ora kemulan Mas Eko terus seteng mriki napa Mas Eko
nakok nakok ke malu malu. Eh kok iki lho mundur wae. Ya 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 iki kan ora kompak kok. Wis pokoke merdeka. Ya. Sambil kemangi. Sambil kemangi. Ya. Dari Mas Eko ini lahir batin ini tenan iki ora njipuk saka ngetas heeh iki saka Mas Eko. Hah iya itu dari Mas Eko. Makasih matur Mas Eko. Iya besok BPKB ini gadekke ya heeh wis pokoke anggar melu aku terus tak kon gadekke BPKB suwe. Lah iya. Terus ana apa neh? Ana apa dak kuring? Ya karo karo kembang rawe. Ya, ki men dicelong-celong bareng sa durutke. Ya, gandeng sing ahli permanukan. Permanukan ki Mbak Nikan, ya Mbak Nikan kan ngadeg. Ya. Heeh, iki sing anu
Ah, lima no. Ya, yo mbak ini kan ngadeg. Ya. Ahli permanuan ini ya. Tenan kuwi. Segala ukuran lima, segala jenis manuk. Segala jenis burung. Heeh. Sing iso ngoceh lan sing ora iso ngoceh ya ana. Ya iso. Iso nego barang. Langsung mawon nggih. Langsung aja. Nggih. Padang. Ha, ora apa-apa padang ket mau. Yo, hey, hey, ayo yo, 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 terus ana request meneh. Apa jenenge Langgam Rengu saka Pak Kamdani Jakarta utawa Klegung sing kepareng nyekar Butia? Ya. Langgam Rengu sak ramban wae langgame tok. Ya, kon jumeneng, kon jumeneng. Ya. Sing kondang apik langgame iki Bu Rengu anu Butia. Sing kondang langgame Tia ki Bu Rengu. Ngono sing bener. Mbok karo diprokwe piye to? Hah? Kayo diprok. Wah, wong kono lek Kamdani kecewa. Sing dikersake ki jenengan. Ewek. Ya. Iki esuk iki jam telu wisan ning yo ora apa-apa bubar jam papa sejak ikan.
Putia. Iya. Iya. Apa ana apa neh? Ana apa neh? Ana dongeng entek-entek. Iki mau sing mau sore pepeling sawerane pira le? 1 2 3 4 5 pira 250 ta? 250. Iya. Matur sembah nuwun sangat. Ya isih ana lali janjine sono kanca tani. Lali janjine sapa iki? Lali janjine sapa sing keparang anu? Mang Mile. Laras. Hah? Mbak Nikan. Ya, Mbak Nikan we panyuwunane. Kak duet karo Mbak Saras. Ya. Yo berdua. Ngadek semua ya. Ngadek meleh. Iya dong. Kamu ini sak liane ngadek juga mengadekan. Kamu itu. Kamu tuh juga mengadekan. Iya. Buktinya Mbak Saras ikut ngadek lah, artinya mengadekan Mbak Saras juga. Ngadek, ngadek, ngadek bareng. Yo. Yo, langsung aja. Langsung. Oh, selakane sik kebelet. Kebelut jangan kebelut ngatek. Oh, yeah. Yo yo ngatek. Juga selain esok iki wis cukup penontonnya cen-cene kowe ngendi Kisah nampak mundut
setan janjane ning gandeng wegale ora nyandha. Ya paripaksa sesuk meneh ya, Truk. Ya nyuwun pangapura nek-nek sing sitok loro sing urung iso dipinangkani. Lah ya, Ren. Iya. Iki arep bar gara-gara ki meng sampak ning sinden ku ya perlu. Oh iya, mesti perlu, Kak. Ya ora ana critane wayangan rung rampung mulih dhisik sindene. Lah iya. Sawerane iki ana seko sing nyuwun gubuk asmara mau saking Pak Tiok Cilegon. Ya. Sawerane jiro lu Patmo. Ya 500.000. Alhamdulillah. Oh, terus iki ana panyuwun amna. Katur dumateng Ki Dalang Mamat Yusuf Ansor. Ya. Kula nyuwun lagu imbangan katres nanku. Ya. Niki gurung iso diwinangkani. Heeh. Lagu niku kula tujuaken dumateng para penggemar Ringgit Purwa saking kula Kang Mas Sukarno Mbuyutan Sanggar Sri Muda Budaya Campur Sari Klasik. Ya. Ning nyuwun nyuwun pangapunten niki gandeng dereng kula dereng saged kula pinangkani sanes wekdal insyaallah mesti kula pinangkani. Lah iya. Saiki ayo sowan Bapak, saurunge sowan Bapak ayo buka amplop. Iya. Ora apa-apa, men aku ya iso mbukai amplop. Lah iya, dadi men ora dipak dibukake wong liya terus ngono lho. Lah iya. Lah iya ki ayo le, ora barber wis jatahmu dhewe. Lah iya. Ki ya karo ngenteni pengedramku sik kok nek ujug-ujug sampah. Ora nek sing ngedram ya kok bres gluntung. Ya iya ayo. Monggo Pak Kus katuran ngedram. Ipong Pak Ipong wis tele-tele. Ya men sayang karo yoga, kudu jaga kesehatane. Kuwi gruduk-gruduk ngono nek kowe. Ya. Mega ra nguyuh, Mega. Kono nguyuh sik. Wo mau sore wis nguyuh, Ding. Tak kira ngono kuwi jebule mung benake sikil. Ha iya. Tunjong tratepang wong mirem-mirem kembang popo tratepang. Oh.